Mas Jessica lha iki bojone iki sing ngeleme sing ganteng. Mas Jessica gantengnya kaya sapa? Kaya Arjuna, Mas. Agus, ganteng kaya ora? Ganteng ta? Damani ya. Pripun? Di kebun binatangnya ya Gus, kuwi Gus. Pangkol Gus. Pangkol. Ayo dimutung ngono kuwi. Apa ganti matun? Aja mutung. Pengen yang mutung dadak.
Cuk. Cuk. Modelku kayak ri. No. Guys. Astagfirullahaladzim. Walah. Batangan ya. Batangan guys. Guys, batangan guys. Batangan guys. Batangan guys. Kowe gak jaya ngono. Tapi gak katimbang lagi. Batangan lho Gus. Awake dhewe ning kene wong papat lho Gus. Papat di. Kowe, aku, iki bringose padha karo aku Gus. Sale tekan aku. Kowe kok batangan. Andre, ini. Potongannya bocah iya kok. Wes dipikir Anakan bae. Anakan gitu ya. ya aku. Lha kok nyapa macak kaya ngono. Ini apa dikukok lato-latoku? Loro lho masamu. Soale apa sih mana ya? Bocah wong iki kabeh iki lho. Kabeh iki ora ngono kuwi carane. Kabeh iki ngono kuwi. Masamu beda sapa sing nambah? Sapa sing beda iki? Mangsamu. Masa Wong iso. siapa kabeh iki manut. Ya. Kabeh lah. Wes to. Aja lagi kiwing sakne. Apa? Mosok. Masuk di rumah gaene yo ngono kuwi ya. Mosok. Potonganmu kok sliro. Lele lah kok gak buta ngono. Brengose baula niki. Galak iki Kalah brengos muka lele. galak lho. Untune kuning kaya ngono. Mas, awake dhewe meneh cethok angus sapa ning kene mau. Kowe aja ngisi-ngisi warga. Apa lah ngarani kowe aja ngisi-ngisi ni kanggo warga uyah. Kok iso uyah iki? Jenenge apa desa kene? Lah. Ngasinan kok Lah yang uyah. asin ki rasane apa? Lah iya uyah. Wong ki kula masalah Mas Agus niku gandeng pundi, Bu? Kayak macam ngene iki. Wis ka Agus kaya Truno. Lah iya kuwi lho bener. Tuan rumah ya. Iki awake dhewe mau tanggapan ning kene tak delok sing delok ora tek enek. Ora teh enek. Gosok wayah ganongan teko penontone masyaallah. Biasa. Luar biasa. Warga masyarakat Ngasinan ki tumblek-blek. Iki mau cacarane sunatan, Gus. Sunatan. Kowe kok tantang kari dhewe tok iki ndongakno. Sunatane bapak sinten? Lah iya Pak sunat sing nanggap anake. Alvin bin sing disunat sapa? Sing disunat anake. Sing nyunatke bapake. Terus lah iki wong iki Ini wahani yo. kowe ro jenise kucing ngono kowe. Apa? Kucing lanang. Arep moro rono. Sidungane Gus sing sunane di Alvin. Semoga mendapatkan bentuk baru. Semoga setelah diketok menjadi anak yang berbakti kepada orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Amin ya rabbal alamin. Warga Ngasinan didongakne Gus. Gus, Kowe omong. Sampai dongakno. Lelepno Pak, ora. Dah. nesu. Oh nggih. Jan kene iki desa endi, Mas? Uyah. Ngasinan. Ya. Jan muga-muga masyarakat Ngasinan tansaya ngrembaka. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi diparingi yuswa panjang. Ya. Mugi-mugi barokah uripe. Ya. Mugi-mugi slamet donyane. Amin. Slamet akhirate. Tambah anake, tambah utange. Kowe ora ndongak nek cot. Wong paling mulya ning kene wong ndi? Uduk sinanggap, uduk syuting, uduk pengrawit. Sapa? Wong paling mulya ning kene wong delok arep karo sila lho. Masyaallah. Jan, Masyaallah iki. Iya. tekanane ya. Jenenge sapa ya? Kan delok sila, delok arep poh ora ndek beban. Jenenge sapa ya? VIP dengan. Namine sinten, Mbak? Lah kaya bojone Pak Pri ngono. Atonyo kowe ngomong. Asri ya jenenge. Lah, Iki, Pak. Bibit. Bibit. Ya Allah, Bibit. Bibit. Ini lagi bibit tunggal iki. Iya iki bibit. Ini bibit tunggal. Iki bibit unggul. Lah iki anu iki bibit unggul.
bibit kedaluwarsa ya nek ning kampung. Yo dilanjut. Yo gabung. Ojo sampai ora diinjek nih, injek dong. Lah kok urusan semaput. Asine iki. Ayo Mbok, injek nih. Wong iki bocah iki maca lho. Anu ya, maca semaput iki ben nyapa lho, Gus? Ben di Punika anggo iki saking nganggo jayan. Kaya anggo iki. Wajahe tanganmu bareng ngambut telek. Jatil. Yo. Yo. Masalah saya.
Duwe muni. Ora duwe dhewe. Aku ngaku ayo Jun, ayo Jun laku Jun. Aku Jun. Juna laku Juna ora duwe. Ora duwe dhewe. Silanang. Kaya pepaya. Si wedok ayu. Kaya semangka. Silanang kaya suwek. Apa? Apa? Bikin mesra kaya ngene lho kaya kancane lho. Mas Jessica gantengnya kaya apa? Kayak blekok. Kok emang? Kaya Teko bojomu, teko pacarmu. apa? Lah iki kok celuk. Mas Jessica lha iki bojone iki sing ngeleme sing ganteng. Mas Jessica gantengnya kaya sapa? Kayak Arjuna, Mas. Aku ya bagian roti. Abang. Mas Jessica gantengnya kaya Arjuna. Teko kowe. Bojomu teko nono. Agus, ganteng kaya merah. Ganteng ta? Damangi ya. Pripun? Gagal kok ini lho telan to. Brengose kok kuwet lho. Piye? Piye apa ning ngono kene lho? Napa? Hah? Napa? Potongnya dulu. Gak ada foto. Napa? Napa? Neng pager. Loh, itu apa toh? Ya. Omongnya Gus. Awake dhewe iki omongnya ganteng. Nek kene lho. Orang ganteng mau loro ra pengen doyan. Ya, Kowe ngomong jujur ya. Jujur kowe. Ibarat jujur ya. Aku karo Mas Agus sih pomo putih no putih sapa? Oh, ternyata sing lanang karo sing wedok buta warna. Potongane durut. tekan ana, bisa. Piye? Bojomu iki putih apa ireng? Ngedep, Mas. Ngedep. Aku ireng. Ayo. Wong bulan-bulan ki sing ireng telu, Dik. Aku sode karo komo. Coba sampe. Celeng ki ora kerireng. Celeng ireng terbulak. Buktekno. Kali apa? Buktekno katresnamu marang dhek. Aku ora tresno, tresno. Engko mulai tak tukane stroberi. Ora eneng. Bojomu tak pakan apa? Alah sumpuk ke mayar. Kang, tekno. Dek mike yo sika cekelan. Ya, dah. Kowe dicekel. Cuman sik. Ah, ternyata gila. Iki mik dolanan, Dik. Mike yo sika cekelan. Ya engko tangi to. Yo.
Iki ora oleh nakal he. Karo Mas ora oleh nakal. Kudu anu lho kok Mas kok tunggungi. Macemu kok yo Sika. Yo kok kene. Kok langsung adek ya. Biasa saya dipetiki. Gus, mau mana Gus? Mana Gus? Yo, kowe meneh. Kowe lho. Gus ya. Gus ya Gus. Kowe dhuwur apa ngisor? Kowe dhuwur apa ngisor? Endasmu. Aku ndasmu. Ayo. Yo. Mari setelah ini mari kita melihat penontonan di kebun binatangnya Gus. Kowe sih Gus. Bahasa Asma. Pangkul Gus. Para pemirsa ngasinan, mari kita lihat pemandangan di kebun binatang. Ketik Surabaya memanjat.
Potongannya juga. Potongannya. Gula tangan samplong. Potongannya juga gitu. Bisa menghayati peran itu. Ayo. Oh, alah. Boleh pangan sak puluhan. Ya enggak begitu cara totalitas kok. Masalahmu ini ki iki. Ayo jemutong ngono kuwi. Aku ganti matur. Aja mutong. Pengen nang mutong ndata. Aja. Jujur sawah. Yes. Aku neng kene oleh sepatu anyar. Duduk. Pleset tuh.